Assalamualaikum, Mbak. Kemutan kali kula. Sinten? Nggih, kula kam. Nyapa karo putune basa. Nggih, pun jenengan pinarak mriko. Nah, Mang itu wong ngeter wong Pak. Nggih. narak mereka. Pun jenengan pinarak mriku. Enggak jane. Mriki mawon lho. Mriki mawon. Mriki mawon lho jenengan. Apa? Lampune pundi kula, Pak? Jenengan enggak mriku mau jagongan ngemper penak. Napa? Griyane wingi masjid niku lho. Isti, Pak Istiani. Ora kenal iki anak. Pun dikene kopi malah mboten telas. Jenengan kelahiran tahun pinten, Mbah? Malam ngono ya benda. Ini zaman Jepang jenengan pun nganu. Yo bisa naik jane nang Pun kemutan zaman Jepang nggih. Zaman Jepang 42. Lek jenengan pun kemutan berarti jenengan kelahiran nggih sekitar tahun 35, Mbah. 35 zaman Jepang pun kemutan. Bapak mawon zaman Jepang nggih pun kemutan kelahiran bapak niku tahun 33. Jenengan kali bapak kula sepun jenengan lho, Mbah. Nggih to? Lah iya no. Semong zaman bakul jedruk kae aku iki. Ya nggih. Itu Pak. Bapak niku kelahiran tahun 33. Lah bapak alih jenengan sepun jenengan tange. Lho berarti jenengan tahun pinten, Mbah? Sakniki nggih meh 100 no. Ya suwane jenengan. Yo pangkane ora satu yo. 90 munggah. Sangat ya. Lah sakniki umpami 30 nggih. 3 4 5 6 7 8 9 2000. Ya, 2000 saiki 2006. Ya 90-an Mbah jenengan. Sang dosawan. Alhamdulillah sik kuat rasa. Masih rasa cair. Menapa iki nyambut gawe gantosan sing Gane mak madang. madang turu Betang. sing sehat, ngopi. Penting sehat, Mbah. Sing nyambut damel gantian sing enom.